Sang Subha Manggala Kepanon Satata. Wonten padhaning sasana griya angrampungaken menggah pakaryanipun. Kalakan panggih Sang Subha Manggala anggenipun kepareng badhe ndherekaken para kadang putri Domas kadha nyampar purang kemuda. Kiri suruh dhewe ya temen aku rai sasulok terus ya gur ngono kuwi apa gur kuwi sak larentok kok ayo ora yakso ka kiri-kiri dibacot ke masuk rusak dadak nyang ngono kiri iki adoh kesuwen tekane nek bubar nah terus arep napa ngadeg se oh ngadeg se nata ambegan eh salah-salah nduk ora apa-apa santai bae Mas wae. Sorry lah akar bolah sak meneh lah ganggu iki. Ana cagake. Cagake. Ora apa-apa tatapke cagake kalah-kalah. Ya eman-eman cagake. Ha iya, ora apik sirahmu kok. Atos kethekmu ki atos. Jajalen. Wah. Tak jutamu kuwi rumangsaku. Nggih, matur nuwun Bapak Suman. Eh. Seman. Oh, Seman toh? Pak Seman kok Suman. Aku Herba Soman. Nggih, sampun matur nuwun saged sowan wonten dalam panjenengan nadyan kula ben menyang sowan tindak wonten gubuk kula kalian kembaran kula Marsudi. Matur nuwun mugi-mugi lekas pungkas tansah manggih teguh rahayune sekolah mboten wonten nggap napa. Pai wonten mriki tansah keselamatan. Lumintur jipun kruto isdengi paring momongan amin dados kaken-kaken ninen-ninen pindu mimi hamin tuno amin
ampun tiru kalian lek gandum. Napa aku napa? Aku seneng aneng tipek aku. Yang lu ndrek kenyang siji dhewe tak gosek kok. Ayo istino neng sandangan neng kono nganggur tak anggo. Ya matur nuwun nggih kalian bintang budaya saking Gubuk. Eh Udu. Endi? Seboto. Lah ya seboto Gubuk ta. Ora beto. Radong we. Mulane ya iso ngajak aku ya lali e. Ngajak ngajak kowe ya kakean bayaran. Lah piye? Ora usah ngajak aku tok ae wis. Cucuk lampahi saiki kele diringkes. Masalahe penyanyi ngringkes dadi cocok lampah ora masalah modar patine cocok lampah ning gunung kuwi ya golek du anu golek pasir nyang narep apa nyang genep ta kok ha ya wis golek ana ngerok kono ya mangsa aku nggih iya to yo lah lha kowe kowe iki gelem petuk aku kok mesti ngono tok ngelingke to lek ha iya logat logate ra iso ilang kok nggih iya to nggih matur nuwun kalian bapak ing Tegal Moyo derek remen panjenengan tasih lenggah wonten mriki berkahi mantenipun paring ana ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih. Mugi campur sari bintang budaya laris kalian Ibu Lurah mantan Bu Suli laris Bu keblat papat tepung gelang nimbangi panjenengan. Ning ra umum telonggon iki saiki. Apane? Bu Suli iki lho telonggon. Le napa? Ngantek lenger sing arep ngitung duit. Oh, ayo kira-kira kok kangelan ya etok-etokke, etoke wangi. Ang dideleke kok mau, kok putrane kok. Iya to. Wis rata ya to. Yo, kising miring apa serapat? Oh, serapat, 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 serapat. Kae jek papat kae. Iya, sik aku ngati-ati nyang kene dadare ne, ning cagake ngati-ati. Seting, seting rada mikir. Nah, koyo aja ngling-lingi sing ngendang, ngendang gak bingung. Lek Marsudi. Apa Lek? Serampat ki sing piye to Lek? Oh, apa ora iso doang? Ora lha. Ah, bukane sing piye bukane? Kangene dibayar ndak ora iso. Piye piye bukane piye bukane? Duit. Lah ya piye sing piye? Bukane kendang. Heeh, piye? Tak dandang. Ning noning nononen non. Oh iya iya iya. Iya iya. Kelingan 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 kelingan. Ya, ngono kuwi. Oke. Ora gak dhuwit nang kene. Oh, kok tunggal kene wong seniman kabeh. Siap, siap, siap. Ya, ya, Lek, ya. Kelingan, kelingan, kelingan. Yo, tanjake. Ora nggo iki ya nyuk. Lah piye kok angel mentok? Nggo gamelan. Angel mentok. Eh, sik, mau serampat mau piye? Tak ndang-ndang. Ning non. Oh iya iya iya. Nganggo gamelan, gamelan. Iya iya iya. Iki conto. Oh conto. Oh kaya ngono. Oh gak duwe. Iya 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 nganggo gamelan. Nganggo gamelan. Nang satu aja. Iya iya iya. Oh, ya sori. Harus ngono. Oh, wis ora petuk, ya ora ngerti ade. Iya, iya ngati-ati, karo iki wong rada nek aku wong mayar kok nganggo gamelan. Iya. Yo. Yo. Nganggo musik barang. Iya. Eh, komplek ya nyok. Oh, iki ya nutuk. Ado ta le? Omong ah. Nek angel mento iki. Apa sing ngomong ta nyok? Mana bludre kene iki. Nyambut gawe dene seneng mah bludre. Cocok lampah kok kikrek men. Ya ora kikrek. Bang ya kudu komplit cara komplit. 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 Ah. Banter apa lon? Enak pe dak arep nyangkone ya karemu arep para ora. Lah ngono ki. Sik sik sik. Ngono ki alon apa anu to Lek? Alon apa? Banter apa lon? Ngono ki. Cek dhewe aku gur ngajari lho iki. Ngajari nyontoni ngajari wong pinter. Iya. Alon sik nek alon sik ngrek jebat ya. Oh ngono ya ya ya. Oke. Dipaske ora. Kompak. Oh tak sudok. Anu Lek Marsudi engko sudok 250 Lek kayaknya aku. Alon sik. Iya ya. Alon iki alon. Alon sik. Yeah.
kowe iki jane piye? Eh tak omongi. Dadi wong iki aja gampang nesu. Nesu. Nek kok kan nesu, tensimu dhuwur, darah tinggi, undur-undurane stroke. Pengen kowe nyocok lampah sampe stroke ngene. Ya yang ana dhewe, tok tamu ya ngono kuwi. Aja mesti mulak manut karo aku, Mas Dandung, lo nyuringan serampat ngono beres. Mas Dandung sing bagus. Allah aja lek. Mas Dandung sing bagus. Ora sudi. Oh ya wis ora diringi kok kowe kok wani-wani karo MC iki kendaline ning aku e. Aku ora aku ora manut Mas Dandung sing bagus. Kula nyuwun iringan serampat ngono. Ning karo anu muncul-muncul kae. Iya no, kok. Kowe iki jar-jar aku menantang gelut. Piye? Ngomong wajahmu melas kok, Ndung. Ayo nawer nang pom bensin ka lho, nawer. Pas nawer kuwi. Ayo ben ra apa-apa. Piye ditandiri kira? Ndung. Mas Dandung sing bagus. Ditirokke. Ya ora apa-apa. Mas Dandung sing ora bagus dhewe. Ora sida, ora kudu. Mas Mbak Dandung sing bagus dhewe. Kula nyuwun iringan seram. Pat. Oke. Jos. Thank you.
Hop. Liwong. Liwong. Ben. Iki aku nyun pamdut saka Sinuman karo Kadang Sepuh, Mas Yumadi karo Mas Bagong. Gedruk. Yo, jan perlu ne sing eneng krikil sisan karo terapi. Kowe tawani to? Mersani kahanan sa'i.